aku merasa cinta yang suci tak ada dalam dunia. Ini aku tahu dan aku merasa cinta yang suci tak ada dalam dunia. Berarti cinta sing suci ra nek ning dunia. Ora nek berarti biduk wong-wong ya. Biduk iki. Turu berarti belajar mati. Setengah mati itu kayak iwak pikir turu yo mo. Delokane kan dia mati kok. Dia napas aja. Wis setengah mati langsung. Ya mati kan. Asline mati, ra sadar ya. Malaikat ora Google jabrak. Itu apa nuwun? Ya berarti kan saurunge ikas ini merdeka ta. Asline cara wonge sing bersatu 1830 merdeka. Saking wonge kena juk ya tunggal Karo Belanda. Yang nganter mundur 45. Pak Bung Karno di pikiran ini kan Jepang bicarane ini yang cara to Iya tuh. kemarin Jepang luwih sulit ngabuk nyuwih tangan lho menyerah tanpa syarat ngabuk nyuwih tangan Pak Bung Karno ya aku mbok pikir sak TV karo mbah-mbah karena ini kan Joko di TV maksudnya juga nanya aku itu ya gue radio ini Iya tuh, iya kudu ngono. Urip sing penting seneng labine. Tindak kuwi kaya cementel lho. Ya kan jarak iki nek mulai tambah beban ora dadi mulai ya dikira rezeki wong lor iki. Yang kemudian yo tempe yang goreng kan anake putri betul lor iki. Betul bonjo ya. Iya. Iya jarak Rezeki tak terduga-duga ya rezeki ini. Jalan. Dan aku merasa cinta yang suci tak ada dalam dunia. Ini aku tahu dan aku merasa cinta yang suci tak ada dalam dunia. Berarti cinta sing suci ra nek ning dunia. Ora nek berarti biduk wong-wong ya. Biduk iki. Cinta itu nang alam akhir to, maksudnya alam akhirat. Berarti lah asline ora nek semprul ya, kebutuhan ya asline ya. Semprul berarti lek sing asli. Tukul pikiran. Lha semprul ya asline ya. Lek sing ning donya ki semprul. Semprul yo tenan to. Mesti cinta ning donya ki semprul. Lek kayalan ya. Ora kayalan. Lek sing asli lek mati babine berarti. Cinta iki ya ta ning akhirat ta. Nah, ini ya. Itu kehidupan yang asli. Nah, kehidupan iki ini sesepuh atau manusia terakhir keturunan Majapahit. Ini sering dapat bisikan, Mas. Bisikan gaib. Ya, Ngode takokan ana lho, kok ora jodohku sing entuk apa. Gak, Wina aku lek kuwi gak, aku ora tau takon. Aku sing penting hanya Tuhan yang tahu menentukan. Sah kuwi. Kowe sandang pangan apa kae sing rezeki pati kuwi ya? Sandang pangan gedung loro pati wong Jawa. Dudu sing kuwi lho sing apa rezeki pati mati Rezeki pati jodoh. Nah, kuwi rahasia. Kuwi rahasia ya. Rahasia. Ora kena ditebak menungso. Iso berubah-berubah wisane. Ora kenyal adik oleh. Susu entong iki ora kenyalono aku oleh kuwi kok. Berarti jodoh ya. Ora semaya ya langsung turun. Ya berarti jodoh ya. Berarti malaikat sing ngono. Iki bagian iki nang dino. Ini gak dino ya ora ngaras aku. Dicacaki tangan dino ya ora petukne. Nyatan ya aku metukne. Gak berat. Ya memang rezeki nih Abin ya. Memang rezeki. Senang. Di sini senang. Ada sedang dunia kerenggan toh. Karek manggon ya bener Abin. Kadang dia lemah bab wates geger nek tanggane. Nah, lha iya penggen opo? Banyak kan yang lemah karek nggone gawene godak kok. Nggone geger nek tanggane.
Sebenarnya rata-rata wong ya dilatih turu ora rumangsa. Dilatih mati gak rumangsa to. Andel wae ro. Kowe ngalun mati. Aku yo lakoni sak dino. Turu berarti belajar mati kuwi. Setengah mati iki kayak iwak pikir turu yo mo. Delokane kan dido mati kok. Gak napas ije. Ya wis setengah mati kan turu kuwi. Ya mati kan. Asline mati, ra sadar ya. Lamun malaikat ora gugah jablas. Wong lindur lho. Itu kebasut mati kayak. Langsung 16. Aja tekakno karo malaikat. Awak dhewe kudu percaya aja kok dianggep guru lho kuwi. Dengar. Maha Penyayang. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Iki film kan kena to. Bismillah. Kowe nek wis aku serone jam tekul sing anu mandi. Kowe gawe empu ndi? Oh ya masuk. Jawa Timur apa Jawa Barat apa Jawa Tengah? Aduh dikon. Gek pengen roh aku. Gum tak tahu. Iya kuwi benteng wae gawean pundi? Kan empu akeh dhewe biyen to. Empu kan Akeh. Jawa Tengah, Jawa Timur ya. Jawa Barat ya enak cuma. Enak to empu Jawa Barat. Kalau udah rame ono. Bismillah. Depan iki. Asyhadu alla kowe nek kowe gawe empu Jawa Timur apa Jawa Barat apa Jawa Tengah? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Jawa Timur, Jawa Timur, Jawa Timur ini Jawa Etan loh. Jadi sama Jawa Timur. Langsung menginjir Berarti Jawa Timur ya kan Anu berarti sampean Empu Ramayadi Tuban. Bismillahirrahmanirrahim. Empu Supo. Empu Ramayadi, Empu Supo. Empu Supo. Iki jadi sampean Empu Supo sing Empu Supo. Empu Supo ndi ya? Kok. Empu Supo. Ya ndi. Ndi Mas. daerah Bojonegoro atau Madiun lho. Madiun to Bojonegoro. Lakon wayang ki yo Mojopahit sebenarnya. Ndak kuwi apa? Berarti iki ya. Dari daerah Empu Supo daerah Bojonegoro apa Tuban? Tuban. Bojonegoro. Asik. Empu Supo. Mojokerto. Jadi Empu Supo Mojokerto. Mojokerto kok. Oh, Mojokerto. Berarti gawean iki ya, Mojokerto. Empu Mojokerto, Empu Supo. Empu Supo. Empu Supo dulure sapa ya? Dulure Ratu Mojopahit. Dulu Kajan. Coba Empu Supo karo mau lucu Ini salah bisikan ini. Masih dulur tua Ratu Mojopahit. Ya roh to ngode. Sing duwe ya, sing barenge. Terus sing duwe iling ngene. Empu Supo kuwi karo Ratu Mojopahit ta Empu Supo. Dulur kuwi. Suruh bapak temu bancer. Nggone ada Mojokerto. Mojokerto iya ta, Majapahit ta. Lek Kediri Magelang ya, Magelang ndi? Kediri Jawa Timur. Gak maksudnya kerajaan apa dhewe jenenge? Kerajaan apa? Diponegoro kuwi Magelang. Gak Kediri ki ndi lek arane? Kediri Singosari ndi lek Singosari? Kediri dilin juga dinamate ya. Lek Singosari ndi Singosari? Singosari Kediri to, Mak? Tak kira to Singosari Kediri. Mapel Berarti Malang ngono ya? Wah. Singosari ya. Anda tahu bahwa Anda Sari Singosari. Sini kerah ya katune iki. Lha iki apa jenenge? Belake naruh. Mataram. Mataram loro, enak Mataram Islam, enak Mataram Hindu. Oh. Jadi Lek sing Hindu? Kerajaan Indonesia ini kawitannya ya Mataram, barbarannya ya Mataram. Mataram sama Panembahan Senopati Tinggi iki. Mana Hindu kan zaman biyen. Berarti saurunge Islam wis enak Mataram. Wis enek Mataram. Islam ya enak Mataram. Enek Mataram nah, berarti dua ya, enek dua ya. Kawitan Mataram, pungkasan Mataram. Mataram. Aku peneliti sejarah.
Jatuh itu Lah sing terakhir Mataram ning ndi panggone? Sing terakhir sing kedua. Ning Jogja wi ya? Nek kene terkenal ya Medang Kauripan ini daerah ndi lho ya. Ya kuwi aku ora roh jenenge aneh men. Mbok takokno kuwi neh wis. Ya ya wis takokno kuwi. Wis. Jawa Timur berarti. Ndi? Jawa Timur berarti Medang Kauripan ini daerah ndi lho. Surabaya apa Mojokerto? Jakarta. Ini Mojokerto. Ya wis roh lho. Berarti ning kene-kene ya. Ya kono. Mantaram terakhir, pertama kan yang Jawa Tengah. Mantaram Hindu dengan Jawa. Iya. Berarti nek loro ya berarti. Berarti dipin kerajaan wae abine ning kene. Ini kan sama. Pungkasan Kawitan. Tapi bahasa apa Mataram bahasa Kawi bahasa apa tuh? Paling Jawa kuno paling. Jawa Kawi bener Kawi lho paling. 1,5 gitu. Kan teri. Pengen roh. Jelas. Empu sapa Empu Supo. Empu Supo dari Mojokerto. Majapahit. Zaman kerajaan Majapahit Mojokerto saiki dadine ya. Nah. Ini kan Mojokerto. Iya. Oke. Tapi kok aku krungu-krungu Empu Supo ki jiri ning Jenegara kono kuburane. Tenan ora? Ning kayangan api ngono lho jiri. Biasane nang Malonjo. Maksudnya kaya kayangan api bilang ngene. Maksudnya ya. Tempat. Kuwi tenan ora anu Ciro? Ya tenan tapi kan masa ya gerang gak dunung ini. Kan wong sepi ya jenenge. Kuburane akeh abine wong sekti ya. Kuburane sak nggon-nggono ya. Kok kendang minggu topo-tok ngono kuwi kan iso to ya. Pesanggrahan apa pesanggrahan? Pesanggrahan iki apa? Pesanggrahan. Petilasan. Kejalan iki. Petilasan iki apa? Petilasane. Ya, kerjanya pusaka ini gitu. Empu Supo kuwi. Berarti dia empu gede deh, Ben. Oke. Berarti terkenal ya deh, Ben ya. Empu Supo iki tak eling-eling tahu lho. Kiai Sengkalat nang daerah Blambangan. Rajane cek Minak sapa kuwi? Minak Jinggo. Minak Senggiti sapa kuwi? Tak kira tuh Minak Jinggo. Ora aku Minak Jinggo. Sapa minyak sapa jenenge? Soale kan zaman ya jane Empu Supo sing nang Majapahit tau dicolong karo Minak Senggiti kuwi. Terus dhek digodani kradike kon goleki. Lah ning kono kan yo jenenge wong pinter. Ning kono Ritarto pengen gawe pusaka sing padha mbek kuwi, terus salib. Sing asli jlikno dhek digawekno sing palsu. Jarine wong DB nek nggih kris nggih dilati tenan ra abine. Wong dik biyen. Iya, didilat jere lek nggih kris. Gak ditutuki kaya saiki gak ya, kaya pandi besi gak ya. Kuwi sing ngenekno. Dicolong karo Minak Senggiti kuwi. Nang jenenge dhek sing gawe. Terus salib dhek kan gawe pusaka sing asli dijelikno, sing dicolong itu diganti kok. Ya padha to wajahe. Tapi beda. Ya digodani dulure apa ora gelem ya piye to? Kaya Empu Supo lho. Kuwi gaweane dhek. Biyen bareng yen nyolong pedhe mosake ya. Maksudnya pedhe ya. Ya colong-colongan. Lah biyen ora saiki. Pusaka ampuh mare ya gaweane Empu Supo.